Ader iki, lumayan iki. Dua sak. Sak kentol. Ceblok. Wah, suara apa karek? Oke guys, bengi iki dhewe arepe nyuluh welut ning kono ngeladang ning sawah Ngerowo. Wis ikuti wae keseruane piye. Lah ning ndi? Engko entuk apa wae. Wis ikuti terus ya. Oke, bye. Oke guys. Iki arep petualang golek welut ning sawah. Kaya arek golek demit. Terus. Wis golek dalan wangel. Arep nyuluh welut rek. Nggo cemul-cemulan muga-muga oleh. Kaya entuk welut, iya ta? Iki wae kabur malang. Lapangan dana. Raket dalan malah. Pemburu nih. Ya. Gila Mas. Golek anu, lawuh. Golek reno-reno iki. Yo. Wah, nemu urang rek. Kel urang itu. Urang kok iwak tuh. Iwak Apa iki yo? Kayak urang. Nak keting iki. Beong. Jajal digogok kena ora digogok. Kayane meneng kene. Meneng kayane Mas aku. Enggak wedi-wedi. Sik, tambah sik. Wis sing katokan sik. Iki lho nek motone iki lho. Besar kuwi lho motone. Ayo metu ding ya. Oh, mau enak lho. Nek. Iki lho. Nek, kena. Ucul. Iki lho. Kuwi lho ngarep lho, Beb. Wi. Iki lho besarmu lho. Nah, iya. Ada foto iki lek aku nyekel. Diremeng-remenge baterai Jan. Nah. Ndi wae? Kuwi lho nang sarjana lho. Apa iwak kuwi? Nah, cukup. Kena. Nek. Aduh ora gua aja. Gua plastik ae ndri. Kebomu. Karo go seser besek ngono kae cepet jane. Ndi Mas? Lobster. Mulai di oseng. Oke. Go digedit iki nggo anu waring kae. Wah, iki lho. Wih, nila. belem. Cucu. Belem. Gede rek, tibake rek iwake. Ya tekek. Iki lah tekek. Nggih. Piye, Mas? Lek lawuh. Luwe. Wi, diong nih. Yang perapatan pertigaan. Yo, Anu, nggo bedong. Masuk. Swat ngono ya. Besok begini berarti. Kuwi lho mbone nek waring-waring. Gak ada. Saya pokoke. Waring itu. Itu klambiannya. Duduk klambiannya. Tutu sing nang jero lemariku nanging sing mbok pamer kene aku. Iya toh. Gila apa, Mas? Alah golek renor. Sing wis yo wis lho. Delok-delok wae. Iki. Kena. Oh, ya kena iki kuwi. Sekarang lek urang sene kono mau cah telateni kan urang ta. Urang kene sik jejak. Jegure lu beb ora apa-apa. Ora ning tekan lho. Iwak iki. Aku rodek ceblok ape ini aku. Gak apa-apa. Bulanane lho. Bulanak mo. Wah, wedene ulo.
padangan kamu gitu ya. Wih. Kita. Wih. Belayu. Lah, ini ya. Yo. Iya. Ana harus ya. Burine komburine. Komburine. Kena iki. Wih. Ki maju il. Ki Lho. kiri iki. Ki. Iki. Oh, pinggir iki. Cekat. Kena iki. Enggak lah piye to, Beb? Iwak ora ketok. Dijak. Ah, Dasar apa to? Ini Pak Ulum ya. Mekan anu, sone anyar, guys. kono mau li semoga. Yo pindahan ayo. Dasar. Golek urang. Iki nur sudah ranan. Ya urang ae. Iya. Oh. Wih, gede wih. Gede. Oh, jan penak. Kurang maju imu. Sesarmu. Ciduk kok ngene lho. Gede ul. Baterai Loro iki. Yo alah ciduke caca. Apa ya? Loro iki lho. Wih, wareng, Cuk. Oh, wi waring wi. Enak iwaki iki. Kono ae. Entuk, guys. Wah, lumayan. Lumayan kena gelawo, guys. Wader iki. Lumayan iki. Dua sak kentol. Ceblok. Wah, suara apa karek? Oh, alah mau. Pak Ulum. Uduk. Iya iki ngawur. Apa mu ya? Benake. Krungu ora ning anu kamera? Ning gambar ning. Nah. Iki lho, anu lho, kepiting. Iki to. Cuyu. Wiul. Lagi. Sik. Aduh, melayu. Melayu targetnya. Pokok ini iwaknya. Ada melayu rono aja. Kuat iki. Bare nek lek padha. Ngeri gas gone. Lek mau iki. Kirik. Serigala. Oh, kah. Kalu, pas kono kalu. Oh iki. Depi. Citol. Wangel lah is iwak cilik. Orang nek bisa yo. Aler. Alah iki. Goreng ngilang iki. Kita potong arep rono, arep balene. Kene. Beret pisan. Wah, kurang untuk siji rek. Targete. Ora masuk iki. Sumber kehidupan kok kene berarti. Endi sumbere? Wah, nek pamane. Oh, di sumbere. Kayak sumbere. Sumber. Wah, yo jogo kok ya. Pojok kan mong. Ono paling enak iki. Wah, baterai nanda, bleret nanda. Bleret pisan tek iki. Nomor loro paling iki. Ora. Ngecase gur dilut no. Oke. Lah iya sih. Nah, kena. Ucul. Untuk iki. Redian kenek nih. Golek gudhe ndi gudhe sita ya. Jangan sampai lemah. Nah, kena. Nah, untuk guys. Buruan kedua. Untuk luru. Cilik cilik. Lu. Ngirik tok tibake. Endi? Suarane mau. Deki. Suarane mau. Iya, iki baong. Wis balik arek. Arek, balik. Sayane wis mati. Sayane peteng. Tur. Dah.
Nah, kowe kayak kuwi Wis grogi rek. grogi pol. Wis balik pemburane. Lihat gini bayi apa gini? Yang gede ya. Kayak ngeblur ya kamera. Jangan-jangan nih. Gua arah iwak iki. Gua lah untuk loro kan. Gua. Wis kok ngono lho. Balik rek. Enak apa? El. Enggak sing ora seneng. Sapa iki? Pokoke. Mantan. Serangan mantan. Serangan mantan teko rek. Pah. Iki ware. Panas. Gowo. Serangan mantan teko. Serangan mantan asu teko. Tadi ini mulai. Kaget rek. Jelas enggak? Jan. Kaget. Apa tabrak? Serangan mantan. Enak nututi buriku. Pareng iki. Nyangking iki weh. Aduh lemes aku. Terus teko rek. Aku mau meh bablas aku. Bau kemeringet pisan. Kalau dhewe ngene panas ngono paling intinya apa nih? Lembes Pak. Wah, bekan itu sekarang. Iya, saya gara ngeden. Wah, koplok. Yes. Kok gini ya rek videonya.